Koyo den pini lolo wong tininggal bapa susah dadi Joko lolo nalika pisah Fitri. Nggih, Mas. Sawetawis nyarengi kunduripun para tamu ingkang sampun kepareng kundur, nderekaken nyedhik ya. Wilujeng kundur. Nggih. Mugi-mugi selamat dugi griya nggih, Mas. Amin, saged pinanggihan kalian para keluarga sowang-sowang kanthi kawilujengan ya. Duh Gusti niki. Oh.
Gusti niki. Iya, iya. Fitri langgam getun nganti pikun. Kuwi mau judulnya getun nganti pikun. Nggih, Mas.